Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu guru ingkang winantu ing pakurmatan, sedaya rencang-rencang ingkang kula kinurmati. Sumangga kita nganjekaken puja puji syukur wonten ing ngarsanipun Gusti Maha Agung ingkang sampun maringi rahmat lan hidayah. Kaitek kita sami saged rawuh makempal wonten ing mriki kanthi sehat walafiat. Matur suwun kula aturaken dumateng ibu guru lan rencang-rencang amargi sampun pinaringan kalodhangan ingkang sae dumateng kawula. Ingkang kalodhangan punika kula badhe ngaturaken sesorah babagan pendidikan kangge kita. Saengga rencang-rencang sadar pendidikan punika pancen penting. Saderengipun bahas babagan pendidikan, sumangga kita ngelingi manfaat pendidikan kangge kita. Pendidikan sing dhuwur kita saged anggayuh cita-cita ingkang dhuwur. Kanthi pendidikan kita bisa nyukupi urip iki sing boten murah kaya permen ing toko. Gedhe manfaate kangge urip ing pendidikan kita sedaya saged digayuh. Kanthi pendidikan uga kita saged bangun negara sing tasih tebih saking makmur. Bangun negara sing ingkang kula Kanthi pendidikan uga kita saged bangun negara sing tasih tebih saking makmur. Bangun negara sing tasih ngrembaki dadi negara sing maju saengga rencang-rencang ingkang kula tresnani ampun kita males anggenipun golek ilmu. Kathah saking kita angsal fasilitas sekolah sing paling sae lan lengkap. Tuladha siram kangge toya panas. Kathah rencang-rencang tindak sekolah kangge kendaraan sepeda motor utawi mobil. Fasilitas lengkap awujud paket. Guru sing wonten uga mujuli batas kecukupan. Sedaya ingkang panjenengan duweni ing sekolahan punika nanging mokal mbangun semangat anggenipun sinau. Tuladha males wungu enjing lan kedah tindak sekolah. Apa maneh wonten ing turu utawi dolanan pas jam pelajaran. Ing zaman ing serba modern menika, kita dituntut kangge terus anggenipun sinau lan golek ilmu pengetahuan. Menawi kita males, kita bisa ketinggalan kalian rencang kita sing terus golek ilmu pengetahuan. Rencang-rencang ingkang kula tresnani, kita sedaya sadar lan nyadari pentingnya pendidikan ing kita ing bangku TK, SD lan sapunika kita badhe ninggalaken ing bangku sekolah SMA. Kathah ilmu ingkang kita peroleh yaiku ilmu pengetahuan umum lan ilmu agama. Saking ingkang menawi boten kita ngertosi bisa dadi ngertos. Ing kalodhangan ingkang sae punika kula badhe nyampaiaken ucapan rasa syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala lan matur suwun kangge Bapak Ibu guru sing boten wonten rasa bosen-bosenipun kangge terus ningkataken kita sedaya. Kanthi dukungan punika alhamdulillah kita saged metik hasile. Kanthi nyuwun ngapura lan ridho, mugi-mugi menapa sing kita cita-citaken Allah ngijabahi. Amin ya rabbal alamin. Mekaten ingkang saged kula aturaken, mbok bilih wonten kekurangan saha lepatipun atur, kula tansah nyuwun luputing samudra pangaksama. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.